alhamdulillah. Berarti ya reok sok nasirat juga. Ya alhamdulillah. Terus pokoknya yang pengen dua bulan nanggap reok ora sah neng dindinggon neng barisan kidul reok wis sumadyo son wis sumadyo musik wis sumadyo lampu panggung wis terong digawe murah kabeh sak menikin digawe 3 juta. Alhamdulillah. Tepuk tangan untuk barisan. Iki kabel saya 3 juta. Kalau 3 juta, kira tanggapan peng 10. Iki mulai turun main sokong buah kena utang. Sekarang beli kue apa bos? Malah sampai karo aku kini nih. Iki lah nyambung silaturahmi. Iya iya. Awet dewi suan nonoin barisan lah lagi satu malam ini. Iya iya. Diumumke. Kok kini bertahun beri kegiatan ini ki. Undang aku karo sampai peng 10 gratis iji. Ono, ini paling rapet semangat. Aja percaya, peng sama nggak di celur atau budal. Jadi budal mangsa. Pokoknya di dalam tangkang sepasaran bersih desa. Ya. Desa Banjar. Bersih desa Arjo Wilangun sepasaran bengiki. Moga-moga warga masyarakat Arjo Wilangun secara umum, secara khusus warga masyarakat Barisan Kidul, moga-moga didongi bilangan cita kira rezeki. Amin. Pokoknya sing penting aja nganti keri mas ya. Wong kuwi tetep ibadah kuwi ora mung kudu duit ibadah ki nyenengake sasamane umat ya pe ibadah secara bahagia saling membahagiakan kuwi ya pe denginane bersih desa Pak aja bilang kan Pak nggih ya kan ya kalau nang bersih desa denginane dulu ya aja percil kalau percil gawe drama luka ya terus akhirnya bersih kini gue barisan kidul sampean karo aku karo reok-reok dulu reok ini. Tapi jangan salah, kemarin hajatan desa, ya. Tapi malam hari ini luar biasa mutlak hajatan dari masyarakat Banjar. Tepuk tangan. Tadi sing nyepaki yo wargane dhewe, sing masak yo wargane dhewe. Dadi antarane awakmu karo aku mau beda. Gonmu kotake lele nggon kundok. Iki masak tukang masak iki ya, saking repote iki masak iki enek lek tetep rong minggu nih kalau mari mana ini ya orang kok so ini reoknya lah si oke iya iya si oke banget atraksi ulawe diwe sama toro lelet ukut terus ke mana oke oke siap yuk bareng bareng nonton konco-konco reok ke biarin reok pak noroko lo pak lomo ali iki lo blondongnya wong noroko iya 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 Ganong biasa. Kaya sing ditonton-tonton di YouTube kae to ya. Biasane wong loro setelan kok nek. Nah. Ben kanca-kanca lego Mas. Mas Ganong contohno kene Mas. Mas Ganong Mas. Alah wong awake wong Ponorogo kok ya kok nyontoni to ya. Piye ta ki? Loh. Ya.
lah kaya mau kapan? Iki mah mek nyontone jajal terus-terusan. Ayo. Ayo. Kaya kapan? Sing larang iki. Sing larang iki lho. Lah kok mek trimo yo. Kene iki kepengin delok asline. Ben ora rungke YouTube tok ae. Ya, tak ben ya, ora ketang. Ora ketang setelan kok, ora ketang jlungup ora apa-apa. Nggih, monggo. Untuk ya Bang wis ganong Mas Gedik dengan Mas Glutuk terus engko kudu tampil sing kaya tak delok iku to bari ngluwingkrik ngene iku ayo. Nah, asik. Ayo co, tarik maneh. Kabeh to maling salto kabeh. Aku wis 15 taun sik wani lho.
Dan sampai menggeh-menggeh ya. Sesone bintang ini coba. Bapak Ibu, kerupuk sae napa sae? Sae napa sae? Terus napa sampun? Terus. Ini demit ini. Dan Mbak, jangan tegal Mbak. Mesak ini konco-konco pagi pandai pimpin. Apa? Ini ini oke bintang diteruski. Jenengan yu nopo kembang, kayak kembang yu wis cepai. Sajen-sajen ngkong. Gak sama jaluk nopo. Oke. Jaluk nopo. Jenengan kok suarane wedok iki sapa ta sing lebone? Siti. Siti. Anu Mbak Siti jam metang nggih. Mesake rogone nutup ben terus nyambut gawe iki soalé arepe bablas teng Tulung Agung jenengan medal. Lho, lha nek mau terus njaluke nopo bentang dicepaki panitia? Panitiane oke, kanca-kanca panitia oke kok niki kok. Omong panitia. Loh, lah kok nangis niku napa kok ngomong panitia iki? Dewe rokok. Wah, lha rokok. Anu rokoke robot nggih. Bako robot. Anu menyan-menyan. Janjane napa? Meta iso jalur malburu. Pak, anu pun jangane nggih pun kali. Kok kali dhewe iso sampe ngene. Pak ambek kamu. Terus napa sampun? Terus. Kowe tak omongi nyenengke wong iki pahala lho numpang sakmu. Ngene iki sapa ngerti dongane ibu-ibu entuk acarane gelare kaya ngene mriyae kaya ngene insyaallah taun ngarep dientekke meneh nggih. Muga-muga sehat rezekine akeh. Nggih.
tahun ngarep saya gede acarane, saya rame acarane yang belum mah. Oh, niki nih oke diterus gini. Saat moga-moga tahun bicotnya saya laris. Gak, pokoknya kumsak susu di wudhu, pokoknya dia matur nuwun, salam sehat, salam sukses, salam bahagia. Siap, salam barisan kidul, moga-moga kabeh, doki ben, cendekan, cikir, amin. Ya, terus, diterus sih, kocok. Lomo, amin.